Kakang Gatot, Kakang Otorejo, Mak Cilik Siaki, dalangi lesuluk rum bener ya. Yo tuh dikeplaki bareng-bareng wae yo. Yo Dimas Antoseno piye? Iki ger kalenggahan iki para pepundhen pendolan woireng bakal tedak ing Karang Kadempel. Mergo iki Wong Semar bakal paring wedharan ngelmu utawa bakal paring pitutur luhur. Kuwi tumraping Pandhawa wigati lan yo penting tenan. Lan yen iso nampa wejangane Kyai Semar persasat kaya nampa kanugrahan gedhe. Mergo Kyai Semar katone mung derajate ngaceblik. Nanging Semarke pusaka bisa kandha, jimat bisa ngocot. Apa maneh para pepundhen Pandhawa bakal mbangun praja. Dadi pancen wigati tenan pituture Kyai Semar tumraping Pandhawa. Wis ngerti urung? Ngerti to? Nek urung ngerti tak baleni iki. Iya, Dimas. Iya, Yai. Lah, rak ngono lho. Neng iki awake dhewe ora dikeparengake nderek. Merga para putra-putra kadhawuhan supaya jejaga. Ana sak kiwa tengene Karang Kadempel aja nganti ana laku dom sumur ping banyu ingkang sumet dia mbebutek banyu bening tukoke sapu-sapu e ben ora pedhek. Mula awake dhewe kudu sing praitna lan waspada to kelebu paman Siaki iki. Mergo paman Siaki neng kene uga nderekke Wong Kresna. Si kropola kang tumingal rangcambo samyong ngetali. Prabu Baladewa. Jebul iki anak-anakku malah padha kumpul ning kene. Antasena, Gatotkaca. Dong apa iki? Dolanan kertu. Ora, lha kudune iki sing takonke aku. Siwa Baladewa kok mlayu-mlayu iki ngopo? Saka ngendilan ana apa? Aku saka negara Ngastina. Rawuh ing Pasewakan Agung. Oh, rapat. Pertemuan to. Kok mlayu-mlayu iki ngopo? Iya. Mergo aku ora sarujuk karo Yai Duryudana. Ngerti yo, dina iki Kurawa bakal ngluruk ing Karang Kadempel bakal mateni Semar. Lah, rak tenan to. Rasan piye? Pokok aku ra dijak iki piye? Mbok. Wah. Wah iya apa? Wah kae lho, nggon HP kae lho. Wah. Oh. Wah kae. Kae. HP-ku mung cetuk iki. Ora ono wah, anone sem-sem. Tak andani po. Iki para pepundhen Pandhawa lan Wong Kresna lagi tedak ing Karang Kadempel. Neng aku sak sedulur ora dikeparengake nderek. Mergo aku kudu jaga katentreman
Lah tenan to. Wah. Lah banjur prayogane piye to sino? Wis. Saiki ngene wae. Pak Dipolodewo saiki tak aturi supaya manunggal wae karo para pepundhen ing Karang Kadempel. Nene Kurawa mengko aku sak sedulur sing metuke. Wah. Matuk banget. Aku rasa ndak kerja. Sing penting nampa amplop. Ya wis. Mongso borong. Balik no Kurawa. Dumawur mangawur murahan tengaraning asurit tongang tongang tong mentang kaya Gandewa ngadeg kaya kondo siagi Kartomarmo. Wah keparat jangkar nungkak kromong apa apamu. Kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora wuruk mung bakal mbebutek bayu bening. Wah, gede sujanamu. Ayo, mikiro. Aja ngalang-alangi. Mergo dalan iki bakal tak nggo liwat. Nggonku bakal ngajab patine Semar Baliyo. Ora gelem bali tak babadi wadya bolo ubabu ngemping loro nggencah pati. Wani dening aku apamu sing tak odeni wat majuwa. Janjile nok kene merganing patimu sing olehno prapting lapus. Thank you.
latihan mati aku. Wah. Tot kau cuy, ayo, masun, uit, ah, uit, canda, uit, ah, ah, tuh, uit, ah, uit, ah, hey, uit, ah, hey, uit, tuh, hey, ah, Kurawa, kabeh wae supaya mundur, anak-anak Pandhawa tak trajange. Senjata Kunto Wijayandanu tanpa nono. Ngasto senjata Kunto padha mlayu. Iki kok antasena wani methukke, apa ora wedi? Wedi iki ngopo? Demite tak jak jagongan kok. Mati iki dudu gaweane manungsa. Pati uripku tak pasrahke sing kuwasa. Tur dasare wong urip ki kudu gelem mati. Aja nganti wedi mati. Lah yen patiku saka senjata Kunto ya ora apa-apa. Neng yen aku mati apa wae karno kira-kira ora getun. Lho, getun ki ngopo? Lho. Mergo senjata Kunto ki pusaka pamungkas. Tegese senjata Kunto ki mung lumepas ping pisan tok. Ya kuwi besok yen wis wancine perang Bratayuda. Mula yen saiki tok lepaske, sok kowe arep nganggo pusaka apa? Arep nganggo drei wae. Sekop aku mbok dipikir to, aduh mati aku. Thank you.
Kurawa mundur diajar anak-anak Werkudara. Angger Adipati Karna ya mundur. Pripun iki? Dik Patih. Kurawa iki pancen mung gayane tok, ora ono dutane. Lah nggih. Terus pripun iki? Supaya iso kelakon mateni Sumar, pun. Kula tak golek pintro, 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 pintosro ya. Tak dawuh kalih anak murid kula. Oh. Ngaten, nggih. Kula tak manut mawon nggih. Surah Sakti. Inggih wonten pengendika ingkang adawuh bapa menembahan. Ya pancen sliramu setya bekti malan par marak mak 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 mak. Waduh ketularan citraksi aku. Yen pancen sliramu setya bekti marang bapa gurumu dina iki ana pakaryan kang abot kanggo anak Prabu Surya Sakti. Apa kira-kira saguh? Inggih saguh. Mapan dawuh menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Lah, nek sage kowe tak dawuhi supaya mateni Semar Bradanaya. Nek kowe kelakon mateni Semar, wah, bakal ditampa paswitanmu ing Ngastina. Wah, menawi namung menika gampil. Inggih, sendika nanging menapa kepareng kula nganti wadyabala. Oh iya nganti ya ora apa-apa. Wadyabala sekelar sepapan ngluruk negara Ngamarta. Wis. Gek enggal butala. Buta-buta kondo jempalian. Wedhus. Budal. Oh, pokoknya gek budal. Wah. Surah Sakti. Wah, iwake gede-gede pundi? Kek mapano, kek mapan, kek mangkato. Mangkat saiki. Inggih, nyuwun pamit, nyuwun pangestu. Oh,
Oi!